إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام وخصوصا إلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي شاور الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو في علوه كائن، يا من هو في علمه محيط، يا من هو في عزه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في فعله حميد، يا من هو في ذاته قائم، يا من هو في مجده منير، يا من هو في عطائه كثير. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Tesih bahas bab masjid sayangi Cak Nasir lek kata kamane. Bab masjid pas kata kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ani bni Abbasin lan saking Abdullah bin Abbas radhiya mugi ngridani Allah sapa Allah anhuma marang ibnun lan Abbas utawa anhuma marang Abdullah lan Abbas. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Pokoknya ini kata-kata ibnu dalam periwayat hadis niku pasti namanya Abdullah. Singkat ibnu mergane kata kembarane wonten Ibnu Mas'ud, wonten Ibnu Umar, wonten Ibnu Abbas, watah niku. Akhirnya disingkat ibnu. Berarti nama aslinya Abdullah. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Disingkat Ibnu Abbas. Makanya ndok kene rujuke anhuma iku cara rujukna wong loro. Ya nanti nanggone anake Abbas jenenge Abdullah, nanggone Abbas dhewe. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mana iki? Boten apa-apa, bareng karo rahmate Allah iki ngajine iki. Ma umirtu ya. Ma umirtu ora den perintah sapa ingsun bitas bidil masjidi kelawan bangun masjid utawa kelawan menghiasi masjid secara berlebih-lebihan. Nah, kan pas ya, jane ana Cak Nasrul pas. Jadi nyampe no teng takmir niku pas. Ahroja ngetokake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban. Jadi membangun masjid yang berlebih-lebihan itu tidak diperintahkan oleh Allah kepada Nabi. Artinya sama dengan keterangan yang di minggu depan, ya 2 minggu yang lalu, itu termasuk yang mempercepat datangnya hari kiamat, ya orang-orang berlomba-lomba membangun masjid. Padahal kalau maksudnya membangun fisik loh ya, membangun fisiknya masjid. Ini kok dokono mengurip-ngurip masjidnya dengan mengadakan pendidikan, itu bagus. Mengadakan pengajian bagus. Tapi nek bangun fisiknya saja, terus sopo sing nekani masjid? Mek digi api-apian ki gaya-gayaan tok. Lah niki sing iso menjadi ciri-ciri apa ya? Cepete ditekoni dina kiamat. Wingi dibahas. Jadi wong nggone salah satu tanda hari kiamat itu adalah orang sudah mulai banyak berlomba-lomba membangun fisiknya masjid.
Nek membangun dalam arti cik ini tambah rame masjid itu beda lagi. Tapi membangun hanya untuk bermegah-megahan itu koyok-koyok tambah nekakno dino kiamat. Nah nek gak ro ilmune, wong umume wong pasti tambah seneng bangun masjid. Gede-gedean masjid. Mboten semerap ilmune. Melu wong-wong wae. Kok masjid kono kok bangun ya? Wah, ya bangun pisan. Akhirnya tarian yang bangun masjid gede-gedean. Mboten semerap ilmune. Bangun masjid niku nek paene mboten kamot. Terus iki jamaah wis gak layak iki, mergo gak kamot dadi bangun. Lah sing jamaah wong loro kok gede-gedean iku piye? Yo ngadakno majelis taklim ben kathah wong seneng nang masjid. Wis gak kamot baru digedhekno masjid. Kok cara logika yang ngeten. Tiang dereng gak ada mobil. Malah gawe garasi. Iki kurang pas, lucu. Ki apa Kang? Gawe garasi, nah mobil pundi? Ora duwe. Garasine gawede, mobil ora duwe. Ya disesuaikan. Nek duwe sepeda motor ya garasine cukup sepeda motor. Nek duwe mobil ya garasine cukup duwe mobil. Orang di mobil lo garasine cukup kanggo bis iku ya keterlaluan itu. Sama masjid, kalau masjid itu sepi gak usah dibangun. Yo piye carane ngeramekno masjid dhisik. Nek wis rame gak kamot jamaah, gak lagi digedhekno. Ya. Ini tak bahas aku pengen nyindir maneh gak mentolo. Wis pokoke wingi tak bahas. Wong mestine ku ana sing luwih penting, lapo kok mbangun sing gak penting. Wis pokoke ngono lah, sampean pikir dhewe. Aku gak mentolo, mergo iku yo masjid. Yo apik, bangun masjid ku yo apik, cuman yo berlebihan yo gak apik. Wa an Anasin akhraja sampun ya. Wa an Anasin ana saking sahabat Anas radhiyallahu mugi-mugi ridani Allahu sapa Allah anhu marang Anas. Kala ngendika sapa Anas, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uridot den sudohno alayya ing atase ingsun ujura ummati ing ganjarane ing pira-pira ganjarane umat ingsun. Hatal qadatu sahingga kotoran yukhriju kang buang ha ing al-qadatu niku ar-rajulu sapa wong lanang minal masjidi saking masjid. Kanjeng Nabi pernah dibukakan pintu mukasyafah. Jadi melihat sesuatu yang tidak umum bagi manusia secara umum. Didono ganjarane manungsa. Lah salah satu ganjaran manungsa sing jenengan iki mboten krasa, yaiku buang sesuatu sing ngotori masjid terus sampean buang metu. Ndok kono sampah kresek atau sampah opo, itu sampean nyapu. Lah iki ganjarane sangat mulia sekali. Lalu apik ngono. Wes nyapu-nyapu masjid ala apa ngono. Daripada bangun masjid sing tidak dibutuhkan gak apa-apa. Masjid gak ono jedinge, bangun jeding. Soale kadang jamaah iki ono sing kesusu ya kudu ngising kudu nguyuh. Nah, demi kenyamanan. Mboten napa-napa. Nek gak ono jedinge. Lah wis ono jedinge lapo nggih jeding akeh-akeh. Nek wis ono. Butohe jedinge loro, nggih jeding 15 to ki apa? Oh, ngono lho. Sing tak maksud ngono ku. Nah nek guru ono jedinge ya gawe jeding, malah gawe liyane lho kan ngono. Gawe cagak gak wedi. Sampai sak rangkulan gak kamot. Tapi gak duwe jeding lho. Niki lak keterlaluan iki. Yo gawe sing sak buta ya napa ngoten. Men aku gak mentol lho teman-teman. Dosa-dosaku dhewe ya. Rawang riwayatake hu ing hadis. Sopo Abu Dawud, monggo pinarak. Sopo Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Mriko Mas. Cek syuting. Sopo Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wastaghroba lan milang-milang aneh. Sopo Tirmidzi hu ing hadis. Mungguwe Imam Tirmidzi hadis ini disebut dengan hadis yang gharib atau hadis yang aneh. Tapi wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah. Menurut Imam Ibnu Huzaimah hadisnya sahih ini.
diteliti gini-gini menurut Imam Ibnu Huzaimah sahih. Tapi menurut Tirmidzi wah iki sawane aneh iki. Aneh itu berarti hadisnya siji tok, tidak ada yang lain dalil. Nah, tapi menurut Ibnu Huzaimah sahih. Oh, berarti dari sanadnya, dari bentuk hadisnya, macam-macam syarat-syaratnya itu sudah memenuhi. Berarti hadis ini ya boleh dipakai. Berarti sama nih kepen ganjaran sing akeh ya kala-kala melu nyapu masjid. Nek biyen buat kotoran saiki yo nyapu lah, nyapu masjid kala-kala. Ono sing pernah nyapu masjid iki? Gak ono. Melu ngecor lumayan, melu ngecor. Bagus melu ngecor. Wong buat kotorane wae ganjarane gede apalagi ikut ngecor. Wah apalagi melu nyumbang kayak Mas Bayu. Wah, ratusan ribu atau ratusan juta ya. Sumbangane Mas Bayu nak masjid. Apa koyo sapa sing nyumbang donga tok ya. Ganti dhuwit nyumbang donga wae. Jare bocah-bocah nyumbang abab nih. Wa an Abi Qatadah lan saking Abu Qatadah. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Qatadah. Kala ngendika sapa Abu Qatadah, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza dakhala nalikane manjing ahadukum sapa salah sijine sira kabeh termasuk jenengan kabeh al masjida ing masjid fala yajlis mongko aja lungguh dhisik sapa ahad. Nek sampean mlebu masjid aja langsung lungguh kosik. Lapo hatta yusollia saengga salat sapa ahadukum rakaataini ing 2 rakaat. Maksudnya salat tahiyatul masjid. Nah, niki ada perbedaan. Menurut Imam Syafi'i, senajan wae khutbah Jumat tetap disunahkan salat tahiyatul masjid. Makane wong-wong NU karo rujukan Imam Syafi'i. Biasane ketara nek teko kok salat dhisik biasane wong NU. Pas wae khutbah lho. Tapi teko kok langsung lungguh biasane ya Muhammadiyah biasanya. Karena Imam Maliki dan Hanafi berpendapat nengring ana khutbah luwih wajib tinimbang salat tahiyatul masjid sing hukume sunah wae. Nah, padha kuwate iki. Jadi jenengan derek sing kanca-kanca Muhammadiyah monggo beliaunya ikut mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Jadi ngrungokno khutbah luwih wajib daripada salat tahiyatul masjid. Teko langsung lungguh. Aku soalnya sering ngonangi. Oh kita teko langsung lungguh berarti derek mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Teko kok sek salat senajan khutbah wis khutbah kedua sek salat cepet-cepetan. Nah, berarti derek Imam Syafi'i. Lah nek ana wong NU, nah semisal NU. Lah kok teko-teko langsung lungguh oh berarti NU sing melu mazhab Maliki ngono ae gak apa-apa. Ini ono, lagi sapa kono teko-teko Mas aras-aras sembahyang. Lungguh ae ngiring ana khutbah. Berarti dia ikut mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Tidak apa-apa, tetap bagus. Nah, gini enak ini ora ilmu ini ngono, dadi gak nyalano wong. Masalah aku rada media sosial ya. Yang dia konotasinya kayaknya dia cenderung ke Maliki dan Hanafi. Menyalahkan mazhabnya Imam Syafi'i. Jadi, sudah khutbah kok datang masih sholat tahiyatul masjid. Itu makruh gini. Wong iki posoku ya jenggote skandal kok. Mosok gak maca hadis akeh. Hadis iki kok sing digawe kuwi. Hadis sing akeh ngono sing diwaca, dadi sik gak gampang nyalahno wong. Mergo nek sampean ilmune tambah kathah, iku biasane gak gampang nyalahno wong. Biasa-biasa wae. Oh, iku ya bener kok. Aku ya bener, kono ya bener. Dadi gak gampang nyalahno wong. Biasa-biasa wae. Malah ketok gobloke nek wong sing nyalahno wong. Iku gak tepak. Ketok gobloke tambah. Biasa-biasa wae. Ya sakarepmu lah. Sampean duwe dasar dhewe, aku ya duwe dasar dhewe. Pon bab masjid wis mari. Sayange Cak Nasirul gak teko. Jadi sing nyampe rena takmir iki calon takmir Mas Bayu iki. Calon takmir. Bidina, ada Bidin cocok iki. Ana Cak Bidin iki cocok iki. Calon ketua takmir. Kan Pak Sonadius ini lengser. Ini Cak Bidin iki nyalon. Jadi asalnya Remas jadi ketua takmir. Aman. Cak Nasirul jadi calon mudin, sing Cak Bidin jadi calon ketua takmir. Mantap kan kok. Wis keceluke wah iku. Iya.
Kula lajengaken. Babu sifati sholati utawi iki ku bab kang nerangake sifate salat. Maksudnya piye salat kok disifati ya cara-carane salat. Jadi salat iku bukan hanya kita ngambil dari dasar Al-Qur'an saja, tapi dari hadis yo banyak. Bahkan wonten sing nyebataken wong sing mek memahami Al-Qur'an dan hadis tok iku gak ro carane salat. Mergo nggone hadis dan Al-Qur'an iku potongan-potongan yang kurang lengkap. Jadi wis lengkap tapi kurang. Engko sampean pahami, kula ana beberapa sing kurang lengkap. Saya sampean wis kulino salat dadi biasa wae. Jadi monggo dipahami bersama-sama. An Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah. Anhu marang Abu Hurairah. Anan nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa nabi idza kumta nalikane ngadeg sapa sira ila sholati marang salat fa asbihu mongko nyempurnakno sapa sira mongko nyempurnakno sira al wudhu'a ing wudhu sadurunge sampean salat ya kudu wudhu dhisik kira-kira terjemahe ngono Tumastakbil nuli madhepa sapa sira al kiblata ing kiblat madhepa kiblat dhisik bakabir mongko takbira sapa sira. Wonten kata-kata takbir. Takbire kepiye? Engko nang ngene. Allahu Akbar. Gak oleh gak sah sampeyan. Nah, itu maksud saya. Dalam hadis juga tidak. Nek sampean murni maca lho ya. Gak ro wong salat, ndak akan bisa sampean salat. Lah salat itu kenapa kok kita tahu caranya? Mergo ada hadis lain. Hadisnya cukup enteng. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Le nek salat delok aku. Kanjeng Nabi ngomong ngono. Mek ngono tok men, delok aku ya iki salat. Gak diterangno dilewer ngene mboten. Jadi langsung nek kon ro salat delok aku ya iki salat. Ada satu hadis sing iku mau turun menurun sampai sekarang. Jadi sampean salat iki isoe bisa jadi teko wong tua sampean, gak teko guru sampean. Nah, guru sampean mek roh mek nyudono mek nyempurnakno tok. Oh ning ngadeg kudu ngene, ning takbir kudu ngene. Kan mek nyempurnakan saja. Peroe salat teko wong tua sampean. Artinya peran salat jenengan dari orang tua. Biasane nek wong tuane gak salat, anak yo gak salat biasane ngono. Nah, anak iku cerminan orang tua. Nek ora anak sampean beling, aja diomeng iku awakmu versi cilik, versi saset. Dadi nek ro anak sampean beling gak iku sampean versi saset iku san. Aja muring nemen-nemen. Mergo anak iku nyonto nang ngene bapakne nak ibu. Aja kakean lambe, contone sing apik melu apik. Ngongkon sembahyang. Nak salat mbek nyekel HP pakne. Dadi guyu, nah sampean dhewe HP-an Pak. Nah, jadi ngongkon salat yo HP-ne dideleh. Nak ayo jamaah karo bapak lho, ngono. Maro jamaah apane mimpin gak iso Fatihah. Bapakku gak iso Fatihah lho. Nah, jadi nuturi anak, yo iki gak anak tok sak bojo barang. Bojo kakean lambe bojo. Dicontoni wae. Nek kepengin bojo sampean gak kakean ngomong, yo sampean juga kakean ngomong. Diomeng kemeneng ae. Diomeng kok melu bantah-bantah gak mari-mari ta, Pak. Geger gendroyono. Dan itu berlaku untuk semua keluarga. Sama nuturi bapak sampean yo aja kakean ngomong. Contone sing apik wae. Ngomong saiki-saiki. Mergo nuturi keluarga iku aja kakean ngomong. Termasuk aku dhewe. Nuturi keluarga kakean ngomong tambah diguyu kucing, teman. Kucing melu guyu. Ngeyang. Jadi nuturi keluarga iku cukup dicontoni. Ngomong saiki-saiki ya. Ambak kang ngomong tambah ketok gobloke musuh keluarga iku. Kula lajengaken nggih. Sumakra nuli maca sapa sira ma ing surat utawa ayat. Tayasaro kang enteng. Maaka tayasaro kang enteng apa ma? Maaka sartane sira minal Qur'an saking Al-Qur'an. Oh, mboten wonten kata-kata Al-Fatihah niki. Maca Al-Qur'an sing menurut kamu iku iso kamu hafal. Sing enteng munggahmu ana kata-kata Al-Fatihah. Nah, cuma nanti ada hadis-hadis lain termasuk apa hadis sallu kamaro aitumun usolli tadi. Nah, itu. Minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Tsummarka nuli ruku sapa sira.
hatta tatma'inna sehingga tomakninah sapa sira rokian hale wong kang rukuk. Tomakninah maksudnya anteng. Jadi rukuk iku aja sampean nutul. Piye nutul iku? Rukuk plek gurung tomakninah langsung ngadeg. Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar. Lah iki berarti kan gurung tomakninah. Ya berarti rukuk sampean gak sah. Senajan tanpa doa. Kalau ada tomakninahnya sah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Tanpa donga lho ya. Tetap sah karena ada tomakninah. Jadi yang diwajibkan dalam rukuk itu tomakninahnya, bukan doa dalam rukuk. Donga ini gak wajib, tapi tomakninah. Tomakninah itu anteng pas jejeg posisi rukuk. Gak sesuai, kira-kira sama maca subhanallah iku wis cukup. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, wis cukup. Tuh, sing wajib tomakninah ya. Summarfa nuli ngadeka sapa sira hatta tak tadila sehingga jejeg ko iman hal sehingga jejeg sapa sira ko iman hale wong kang ngadeg maksudnya iktidal. Jadi nek sampean ngadeg iku kudu pas ngadeg ana lerene saithik tomakninah iku mau sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar. Ojo gak leren blas sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar. Biasane. Ini salat wajib aman lah, aman insyaallah. Tarawih. Lah gak eman sampean. Ya bener gak dadi yo gak dosa tarawih. Cuma lah koyo olahraga malah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dadi olahraga tok. Olahraga ya apik. Cuman kan malah gak oleh apa-apa sampean oleh olahraga tok. Yo gak dosa tarawih gak dadi gak masalah. Tapi nek sholat isya kan aman sampean. Man tarawih iku mau, khususnya tarawih sing Blitar. Jadi 7 menit itu. 7 menit itu aku ngamati ya. Imame iku sik sah iku. Soale sono tomakninah. Tapi jamaah gak karu-karuan. Mergo kecepetan, paine terlalu cepet imame. Tapi imame sik sah. Aku ndelok imame sik sah ya. Tapi jamaah kan akeh. Wong kadang kan melu gerakane ngarepe tok ta. Dadi kene gak toto ngadeg imam wis sujud tesan. Kene gak itidal, imam wis sujud. Imam tangi sujud kene gak. Oh. Jadi sing nguri koyo gak dadi ketika iku ya, gak dadi jamaah. Tarawih gak dadi. Tapi nek imame koyo sah, aku sing ndelok terus ndelok media sosial iki. Jadi dieling-eling sing wajib iku tomakninah ketika rukuk, ketika itidal, mboten bacaane. Bacaane mboten wajib. Sumasjud nuli sujuda sapa sira hatat ma'inna sehingga tenang utawa tomakninah sapa sira sajidan hare wong kang sujud wis kados wau keterangan iki. Sumarfa nuli ngangkat sapa sira hatat ma'inna sehingga tenang utawa tomakninah sapa sira jalisan hale wong kang lungguh. Wis padha karo sampean bayangno salat niku. Sumasjud nuli sujuda sapa sira hatta tatma'inna sehingga tomakninah sapa sira utawa tenang sapa sira. Sajidan hale wong kang sujud. Sumaf'al nuli agawe sapa sira zalika ing mengkono-mengkono kabeh. Wis mau sak rakaat ya. Lah iku berarti sak rakaat iku sampean iku mau sah wisan. Terus nek katakanlah rakaatnya subuh berarti dua rakaat ya 2 kali. Zuhur 4 rakaat ya 4 kali karek ngono. Fi sholatika ing dalem salat sira kulliha ya sekabehane sholatika. Akhraja ngotake hu ing hadis sapa ashabatu imam kang 7 walafdhu tawi lafate lil Bukhari kedua Imam Bukhari sing ngetokno hadis iki mau mencari bersama-sama 7 imam tetapi lafate kadose nderek Imam Bukhari kabeh. Wali Ibnu Majah lan iku kedua Imam Ibnu Majah bi isnadi Muslimin kelawan sanate Imam Muslim. Menurut Ibnu Majah ikut sanatnya Imam Muslim. Kata-katanya bukan tadi kan hatta ta'tadila. Nah, lho kene ternyata kata-kata itu hatta tatma'inna padha. Hatta tatma'inna sehingga tomaknina sapa sira iman hale wong kang ngadeg, hale wong kang jumeneng. Pamithluhu lan sepadane hadis fi hadithi Rifa'ata bin Rafi'in ing dalam hadis Rifa'ah bin Rafi'.
Inda Ahmada mungguwe Imam Ahmad bin Hambali wa bani Hibbana lan Imam Ibnu Hibban. Hatat ma'inna qaiman. Rupane kalimat meh padha ya, padha persis. Saengga tamaknina sapa sira qaiman hale jumeneng. Wali Ahmad lan kedua Imam Ahmad. Fa'akim mongko jejekno sapa sira sulbaka ing iga wekas sira hatta tarji'a saengga bali apa al idhamu pira-pira balung. Dadi sing jenenge iktidal iku jejeg ngadeg sampai kira-kira iga wekase sampean iku wis normal kabeh seperti orang biasa, orang sedang berdiri biasa. Jadi keterangan tambahan mengenai pokoknya iktidal iku posisi harus sempurna berdiri. Gak setengah bungkuk, gak setengah dangak. Pokoknya kudu posisi berdiri sempurna. Wali Nasai lan kedua Imam Nasai wa Abi Dawud lan Abu Dawud min hadisi Rifa'ata bin Rafi'in. Saking hadise Rifa'ah bin Rafi'. Innaha saat temene salat lantatim iku ora bakal sempurna salatu ahadikum apa salate salah swijine sira kabeh hatta yusbiga sehingga nyempurnaake sapa ahadukum al wudhu'a ing wudhune. Iki diriwayatkan oleh Imam Nasai, sing mau dhuwur mau Abu Hurairah. Tapi hampir sama. Al wudhu'a ing wudhune kama amara kaya oleh perintah hu ing ma Allah sapa Allah taala. Summa yukabbiru nuli takbira sapa ahadukum Allah ing Allah taala. Wa yahmadalan mujiya sapa ahadukum hu ing Allah. Wa yuthni lan ngelemo sapa ahadukum alaihi ing atase Allah. Iki kalimatnya tambah aneh maneh. Dadi maca takbir, tahmid terus ngelem. Iki kok gak ono maca Fatihah barang tambah niki. Oh ngurinono. Wa fiha lan iku ing dalem hadis fa ing kana mung kelamun ana ma'aka sartani sira Qur'anun opo apalan Al-Qur'an fakro mongko maca sapa sira wa illa lamun ora kana ma'aka fa ahmada mongko mujiya sapa sira Allah ya Allah utawa maca alhamdu wa kabbara maca takbir sapa ahadukum wa halala hu ing Allah wa halal maca tahlil maksudnya la ilaha illallah mboten tahlil lengkap ing mboten lan maca la ilaha illallah sapa ahad hu ing Allah. Nek sampeyan gak apal Al-Qur'an gak apal Al-Fatihah ya wis maca alhamdu maca takbir maca tahlil wis ngono ae. Iso mek Allahu akbar alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ya wis iku diwaca saisane. Semisal gak apal. Tapi zaman saiki wis mustahil golek wong gak hafal Al-Fatihah wis mustahil. Cah cilik wis hafal kabeh. Fajar wis hafal Yasin. Yes. Wis hafal Yasin. Mas Bayu kurang hafal Fajar wis hafal. Iya. Zaman saiki iku gampang kok. Sering diwaca nek apal-apal dhewe. Iki biasane sing sampeyan gak kulino maca salat nariyah kaya mau tak cepetna mau. Nek gak kulino pasti kalah kabut. Berbus kulino kan biasa. Nah, karena sudah terbiasa dibaca akhirnya biasa. Nah, nek gak kulino yo bulet lambe iku bulet ae. Nek ngrasane wong lancar, tapi maca salat nariyah bulet. Kok gak kulino. Nah, berbung kulino aman. Mau ono salat nariyah Mas Bayu ya, aman kari mau kali. Soalnya hari santri nasional. Nah. Tapi gak melu pacara. Mesti usah saidik ae. Wali Abi Dawud lan kedue Imam Abu Dawud summa qra nuli maca sapa sira bi ummil kitab kelawan ummul kitab maksudnya Fatihah. Wa bimalan kelawan ayat utawa surat saakang kang kersa Allah sapa Allah. Wali Ibnu Hibban lan kedua Imam Ibnu Hibban. Nemung gue Imam Ibnu Hibban kalimatnya beda. Napa? Summa bima nuli maca kelawan ayat utawa surat sikta kang kersa sapa sira. Sing dhuwur mau
kersane Allah iki kersane sampean. Dadi maca surat bebas terserah sampean. Sing dhuwur mau mbah lali mbah piye sing ngriwayatno iki. Pokoke maca Quran apa jare Allah ono sing dhuwur. Hadis itu kan kadang tergantung siapa yang menghafalkannya. Nek hafalane kuat ya plek padha wis sampean ngene iki sampean tak omongi ya. Tak ceritani, tak terangno. Nek sampean hafalane kuat, engko nyampe nang wong liya ya padha. Padha mbare sing tak omongno. Kuat hafalane. Sing gak patek kuat, ya pokoke ngono lah. Nah, ngono iku mbok pokoke ngono. Lalisan. Ana sing eling buntute tok, pokoke terakhir wis dikon salat. Sing kawitan mbok pokoke terakhir dikon salat. Mergo ingatannya ndak kuat. Jadi sahabat yo ana sing ngono. Lah nek ingatane gak kuat, iku biasanya hadisnya malah tidak sahih. Dikhawatirkan ada yang lupa. Makanya syarat hadis sahih itu yang meriwayatkannya, sanadnya itu kudu diteliti. Kira-kira ingatannya kuat apa ndak? Oh ternyata ana sing lalian siji. Hadisnya malah gak sahih. Cacat dan gak sahih. Soalnya ada yang satu orang yang meriwayatkan tadi itu tidak kuat hafalannya. Wa an Abi Humaidin lan saking Abu Humaid As-Sa'idi. Kala ndika sapa Abu Humaid raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kabbaru nalikane takbir sapa Rasul. Jala monggo dadekake sapa Rasul. Ini hadis lain tapi tetap penting berkaitan dengan hadis yang awal tadi. Jalan dadekake sapa Rasul yadaihi ing tangan lorone Rasul utawa basa krama ya astan lorone ngono ya. Tangan iku astan ya. Napa asta ya? Asta kalene Kanjeng Nabi. Hadwa mangkibaihi ing manceri pundak lorone Kanjeng Nabi. Jadi tangane iku diangkat sampai manceri pundak lorone Kanjeng Nabi. Dadi ngeten. Iki gek kalimat diangkat sampai manceri pundak kaya apa? Kok sampean gak ro contone wong salat pasti bingung saya. Apa ya? Masuk ngene. Apa ngene? Lho kan ngono. Karena kita tidak dicontoh. Dicontoni Kanjeng Nabi ya ro Kanjeng Nabi ngene kok. Kan ngono. Tapi ini hanya memahami dari teks saja. Masalah hadis iku gak iso ngomong dhewe. Sampean tuku kitab Bulughul Maram, sampean go mulai. Kitab aku critakno gak iso. Mbone AI tolong ringkaskan kitab Bulughul Maram iso kali. Aku pernah nyoba itu. Coba ringkaskan kitab apa jenenge Jawahirul Kalamiyah. Langsung metu. Persis wong aku kan ngulang. Oh iya, pinter ya itu Pak ya. Enak. Kene ngulang setahun AI sak ketipan, langsung metu gambar. Wah, cocok. Kalah. Besok itu mestinya kita harus buat pendidikan apa kono sing berbasis AI. AI itu canggih, tapi tetap harus ada referensi kitab loh ya. Soalnya AI itu benar-benar membantu, sangat membantu. Saya yang ndok pondok derajat cek gurung. Ini aku pernah ngerasani. Jarene derajat itu modern. Kenapa di Mu'alimin? Nah, kalau sekolah kan Mu'alimin. Kenapa di Mu'alimin tidak ada latihan menterjemah? Tetap pakai nahwu sorob dan dibantu dengan AI. Katanya canggih. Dui wae gak ono di derajat itu hampir sudah 50% uang itu pakai digital menggunakan Santriling. Dadi bayar nggo kartu. Tuku TOT nggo kartu. Cekrik. Temenan iku. Jadi tuku sambel gimbal ya cekrik. Gak nggo duit. Baru 50%. Beberapa anak masih suka bawa uang cash, tapi beberapa anak sudah suka menggunakan Santriling. Jadi kayak ATM ngono Mas. Jadi wong tua bayar ya lho kono, dikirim lho kono. Bayar sehari-hari bayar apane. Bocah sawit gele kono. Itu. Iku nek gak kaup dicolong kancane. Colong kancane gen jajan. Apa wis mari entek kan ono limite kan. Limite katakanlah 1 hari 20.000. Terus entek balekno meneh. Aku duwe misanan lho kono. Jadi ngono ku dibuli kancane. Dijukuk Santrilinge, wis entek limite balekno meneh. Allah ya Allah sampai sana. Yes, ada keuntungan juga ada kekurangan. Titik akeh lagi. Sampai titik nggih. Tapi akeh ngeri. Wa idza raka'a wallahu alam, tembang bosen lho kakean. Wonten pertanyaan?
Mas Bayu. Manut Salam takmir. kabeh sama iki. Monggo diwaos donga riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.